buktikan merahmu, buktikan seliramu, gudang garam merah memang rokok kita. Sampai jumpa.
cinta. Yeah.
Satu.
Sampai
maneh nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri rapia ayu lair lan batine sering dolan ning omahku perlune mong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno mergo kelingan ireng manis nanging cuwo ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah tetap tresno lahir batin mung jalaran papisan dipeksa omah-omah wong tuane tresna ora bisa ilang mergo kelingan ireng manis kalamun terus liramu batin iki anane tansah lengku rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati rapi iso jejem kaya rapi iso kucati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi bloko pungkasan ini temahan loro tresno najanado yen katuluk nanging jaget sajrone dan tresno iki wis kinotan sademing lapahi kula sawasa bengok tekan omah hatiku wis kepilut saiko bunga rasaku lamun bisa cetak-cetak sirahmu kang mas aku tuku manuk cilang iki pira regane dalah lawan kok Oh.
Thank you.
Bisa arah nono
aduh enak rasane lagi gerih tenolang kelapa abang ijo warnane saka bohong nyatane ora urung wong kang sombong langgang langgang mas iki volumenya tambah didik mas yo operatornya yo volumenya tambah didik yo. Sapa bisa arahan nono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gerih tenolang kelapa abang ijo warnane saka bohong nyatane ora urung wong kang sombong blanggang blanggang lur aja lali lur tanggale selikur wulane wulan April pepuden kula apa kang Mas Asam Murad wonten Bangun Jaya monggo ingkang piyantos sampur kula aturi kajumeneng bayang ini rasane ora jenal lungguhe tansah mikirake bebrayane awalesu saben bengi kurang turu awakku ru mikirake bojo telu ora setia tuhu saben dina padu batobat ora kuat sing tuwa njaluk dipegat nomor loro njaluke benter ijo nomor telu njaluke sopra biru awak kurung labui bojo telung monggo bapak-bapak yang berkata sambur kula aturi gak jemeneng lur aja lali tanggale 17 April Bapak Haji Gedar Yuda nomor 7 Partai Nasdem lur kaya ini rasane ora jenal lungguhe tansah mikirake bebrayane awalesu saben bengi kurang turu awakku ru mikirake bojo telu ora setia tuhu saben dina padu batobat ora kuat sing tuwa njaluk dipegat nomor loro njaluke benter ijo nomor telu njaluke sopra biru awak kurung labui bojo telu Nasdem RI nomornya 7 I gede Arya Yuda gini malam 8 bulan 4 panjenenganipun Bapak Sabar Sugianto
Mulya Sari Bakter Wojo. Tak kurepeng langit sak lumai bumi mong seliramu ni mas wong sing tak tresna hati aku tansah eling tondo ketresnanmu bandul kunci kembang mawar biru najan mong sepele gede pahit dai yen to aku loro pit longko tambat ni bandul kunci tetep tak open dadi panglipur ngati bandul kucing kembang mawar rina wengi tumampel dadaku bandul kucing kembang mawar biru kena kanggo tambaning kangenku saiki kunciku wis ana bandule mong kare ngoteni baline lemboke kanggo karo kucing kudu dadi siji duh wong ayu lembok tak kembang mawar biru rina wengi tumampel dadaku bandul kucing kembang mawar biru kena kanggo tambaning kangenku saiki kucingku wis ana bandule mong kare baline gemboke gembok karo kunci kudu dadi siji